Halo dulur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di YouTube Truno Lele Official, oke? Terima kasih. Dan tidak lupa passwordnya crit. Saksikan terus pembuatan amben, pembuatan tempat tidurnya nenek ini. Tempat tidurnya nenek dibikin dulu. Pembuatan rumah nenek. Saksikan terus ya, boleh-boleh ya. Oke, ini gaya tempat tidurnya nenek dulu bro. Nenek biar bisa tidur. Nanti lama-lama dititipkan orang kan nggak enak juga kan. Malah. Ya. Jangan di sini kan amben. Wis mari neneke digorene ngono lho. Enggak gabuk kayune. Lah mangan dikai iki to yang Diganjel. ya nanti kita ganjel ya. Kasih sini dulu. Ya dipangan rayap sing sikilane sih tak. Iya. Ya, omae wong tuwek. Iki pangasi nom sing benakne kudune. Pokoknya beralih bro, pokoknya saksikan terus keseharianku di YouTube Truno Lele. Jangan lupa di subscribe. Kamera aku menengah ya. Kok nampang piye? Kok kamerane nyalane kamera. YouTube. Kameramen iki. Kameramen disalahne, guys. Piye to iki? Namanya bisu. Kamerane. Bisu kameramene. Kok bisa ngelokne aku bisu lho. Iya ta. Piye to iki? Darah gelem ngomong lho anu bro. Lah terus aku kan ngomong apa teman? Ya omong apa-apa ngono kan ya iso to. Lah meneng ae. Ayo tobat aku. Kok iso nih? Di dalam Lah anune kuwi ora dipasang. apa? Gliko to. Nek apa sini? Ora di pantek pisan ta? Nggih. Wih, Ana. kenakane lho maksudku, enggak dipantek. Iya aku digethokne to sik. Hmm. Sikile sik. Geprek-geprek bola. Mliut no. Entek to pakune anyar. Tak pakune. Beli. Lah mas aku dhewe sik ijik iki. Di mana dintak di. Wis glebut. Apa? Ndak kau. Gelap. Ndak. Kurang darah iku lek gelap. Oh, gitu. Ayo mau buka sih. Ya goleki sing apik to wong nek ya tak kelompokne ning adah ngono, Dengi. Tinggal dapurnya yang belum direnov. Mau bikin amben dulu. Besok sudah mau ditempati lagi. Jadi ya. Iki lho tak lawang lho ya. Lawang iki to. Tak kene. Enggak apa-apa. Dikak ketok kan. Kuwi kayaknya selambu ya. Iya, iki sambu ae. Berarti paku bekas sih. Engko golek paku nek no. Paku pirang senti ku?
Usuk kayu. Entek sing anyar ding. Enggak. Dadi angka 8. Tak apa. Enggak masuk. Dia mau Atos Mas kayu ini. Kayu apa iki ya? Atos kayune. kayu dodone lo. Kok iso? Iki kayu zaman purbakala iki. Iya ta? Suwi, kayu suwi. Wes. Wah, Pak. ndek kene. Kene wis diganti bareng iki. Nggih. Iki watonan iki. Ini gak salah ini. Ini kan rasa iki. Kuat ini orang. Gak dipangan rayap iki, Nggo. Enggak. Berarti karek ngai galar. Sigalar. Pasang Kok galar. untuk kan kabeh. Lah ning jaba tak delek. Anu kuat kayunya wis dari lama loh, itu berpuluh-puluh tahunnya kuat ya. Kuat kayu kawak iki. Kayu jati, Kayu anu. laban. Iya kayu mbuh ya, Bu. Kayu dodone lo. Apa itu dodone lo? Ya mbuh. Sih. Kayu dodone lo, Bro. Iki jenenge kayu dodone lo ya iki. Kayu star lo lah. Gue pakone. Iki lho kayune ning mburi lawang ya. Apa? Kayu. Kualik ya. Mana satunya? Yang sanding pecok Masih berapa ini? Masih Cek, 2 ya? loro. 2 nih. Wadel iki. Lah iya. Mana ya ngadilnya? Tengah lho. Sing tengah. Pas tengah-tengah. Sing kandel gak nang tengah-tengah. Lah, Tinggal dipakoni. Pakon ya? Pakon Kak? gak usah. Nek Gini. ngangkat ben penak. Mau masih ora ceklek lho iki. Galare yang reneng. Golekne anu papan. Pirang papan iki? 1 2 3 4 5 6. 6 papan ya. Iya. Gak ndek koyo ndek kono to, Mas. Nggih. Kono. Gak ta. Bu, mujur ana bae. Heh. Mujur. Iya, ora ta. Kono ta sirahe. Gak kono. Ya ora no. Kono kulon kok. Sirahe ngetan. Ya dijek Gusti Allah. Iki kleru lho ngurane kaya iki. Kok iso? Ya iya to. Gusti Allah mbok anu. Ora oleh. to. Ora oleh berarti. Ora oleh to, bener iki. Sirahe kayak kono. Sirahe kak niku lon. Ngono sing bener iki. Mute kok sapa ya, bener aku. Lah dhewe turu ning kono kok mujure ra ono. Bener ndi? Lha ndase ning ngetan. Nah dhewe turu ngene mbae ya mujure ndase ning ngetan. Kleru awake iki ya. Kleru. Kleru. Kudune ndase ning kulon. Kayak apa ya? Apa pelibut loro ya? Ya ceklek no. Loro. Enggak kudune dituki anu neh lho, galar pring lho di anu. Kuwi pring-pring akeh wi anek anune. Apa jenenge? Gua mari kayak anu ngono. Iya, enggak apa-apa. Ini kuat-kuat wi.
Sapa iki? Aku. Bisa. Pas kowe jek ndek Kalimantan kae. Tak Pinter iki pian. Ya iki. tak sigari dhewe, tak golek pring mburi kono. Enek pakune tapi sian kuwi. Aku nang jenak nang. Baik. Nek di anu ngono nanti pakune neh. Kuat, dah. Arang-arangan kok kayak anu. Sembarang. Kayak apa? Pelibut ya. Tapi aja arang nemen ta Mas. Wong kuwi bek lho ya. Engko lek aku menek ning kono kok blowok. Tak nggih nyibini mbae. Masa? Kan akeh to kuwi, pringe kuwi. Dadi di usungin neh. Wis arep mbok anu to? Paku sisan. Iya toh, Paku cilik cek to. Dawan iki lemanu iki. Masa ketok nu. Oke, Bolo, terima kasih yang sudah menonton kegiatan sehari-hariku. Iki menaik anu sementing cerit. Dadah. Assalamualaikum.